A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idznillah musaddiqan lima baina yadayhi wa hudan wa busyra lil mu'minin. Kul ngucapo sira Muhammad lahum maring Yahudi, ngucap niki ngeten, niki enten gegayutane kaliyan nek cara temen tafsir jalane niku sakderenge enten keterangan ngeten. Enten salah satunggal wong Yahudi di erane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku jenenge Ibnu Suriyah. Ibnu Suriyah niku wong lanang sing termasuk golongane wong Yahudi di erane Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, Ibnu Suriyah niku teko tangkep teng Kanjeng Nabi. Berarti asbabul nuzul, sebab turune ayat Al-Baqarah napa niki surat Al-Baqarah sing ayat 97 niki sebabe didukne Gusti Allah ayat niki alasane niki ternyata terus asbabul nuzule ngeten. Ibnu Suriyah niku golongane wong Yahudi dirane Kanjeng Nabi tanglet dumateng Kanjeng Nabi utawa dumateng sahabat Umar. Amman yati bil wahyi minal malaikat. Ibnu Suriyah iki tanglet teng Kanjeng Nabi utawa sahabat Umar ngeten. Sopo Muhammad utawa Umar sing gawa wahyune pangeran iku sapa? Malaikat sapa? Ya iki ora basa Kanjeng Nabi lho. Ibnu Suriyah niku ya memang termasuk ya golongane wong Yahudi sing berpengaruh ya wong pentolane wong iki. Iku teko Kanjeng Nabi terus sahabat Umar niku sapa sing nggawa wahyu kuwi golongane malaikat iki malaikat sapa? Malaikat iku kuwatah bol sakjane. Cuman sing wajib dingerteni enten sedaya. Itu karo Nabi niku kan nggih. Nabi kan jumlahnya enten mi'atun wa arba'un wa isruna alfan. Nabi niku enek 124.000. Nabi niku padha karo rambut jenggote Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku cacahe jumlah jenggote Kanjeng Nabi niku 140.000. Terus Rasul niku jumlahe kurang lebih 313 lebih pinten. Padha karo jumlah tentarane wong Islam nalika perang Badar 313 wong musuh 1000 wong kafir. Pas poso awan perang benderang terepol padha ngelak. Ternyata kuantitas niku mboten kudu menang mboten. Kuantitas niku saged dikalahne karo kualitas. Kuantitas niku jumlah. Wong kafir 1000. Wong Islam 313. Ki pas poso awan ngentak. Lha cara di timbang kaya padha karo wong sitok kudu musuh wong 3 lho, wong 300 musuh 1000. Kalau kuantitas kan jelas kalah to. Tapi kualitasnya wong Islam nalika wong poso ternyata kekuatannya niku di luar Darul Makbul, di luar angen-angene manungsa. Nono wong Islam niku wong lek sing sregep ibadah dhateng Gusti Allah, istiqomah niku ternyata kehebatannya al-istiqomah tuh khairun min alfi karomah. Wong ngajak niku iso ngluwi 1000 kemuliaan. Mergo wong niku lek cedhek kali Gusti Allah. Kualitasnya niku hebat di hadapan Allah, ditulung Gusti Allah akhirnya mempunyai kualitas ibadah yang hebat. Jenenge min hasulayah tasib, perkara sing gak dinyangka-nyangka niku mesti gampang muncul. 300 musuh 1000 wong menang.
di perang Badar. Nah, iku senajan jumlahe 313 Rasul Nabi 144.000, tapi sing wajib dinerteni teng Al-Qur'an kan namung 100. Baru niki. Jadi malaikat iki sakjane kathah cuman sing wajib dinerteni 100. Terus Kanjeng Nabi nalika ditangleti kalih Ibnu Surya niku sapa sing gawa wahyune pengiran niku saking golongane malaikat niku sapa? Kanjeng Nabi dawuh Jibrilu sing gawa wahyu niku malaikat Jibril. Lah kok moro-moro kok malah muni ngene dadi omongi ngono lho. Teko ora ngerti teko dijawab malah ngentahi. Wong Yahudi iki modele ngoten iki. Malah muni ngene huwa adubuna Jibril itu musuh. Lha kok meleleh ya Ibnu Surya. Lha Jibril pemekar bisa dikek nafsu dikek sret ngoten tok entek niku Ibnu Surya. Untuke malaikat ora duwe nafsu, ora nafsu blas. Delok ning kopi ora nafsu. Padahal malaikat Jibril semiwene niku nek jagat hitam tembus sampe jagat kulon. Malaikat Jibril sawit kita apa tak Ibnu Surya gitu. Tapi orang lah kok muni ngono wa aduna Jibril musuh. Makane apa yakti bil adab Jibril iki ning donya iki nek nggawa adab tok. Nggawa adab, nggawa petir, nggawa biduk. Nggawa adab kaswa iki kilat-kilat sing nyamber-nyamber sing bawa Jibril nek ngono ana gedhe karo Jibril. Jibril musuh. Wah, lelete kaya ngono. Ora ngerti asline malaikat Jibril iki piye bentuke ora ngerti. Malaikat Jibril semene iso ngebeki alam donya. Libasnya jantek niku Ibnu Surya. Ini ngoten-ngoten iki. Terus malah muni ngene, walau kana Mikail la amanah. Lamlek umpama sing gawa wahyune pangeran niku malaikat Mikail, uduk malaikat Jibril la amanah, aku bakal iman. Berapa malaikat Mikail datangi niku membawa kesejukan. Lah niku lek cara teng Darwis Jalaluddin niku mu'alif atau pengarang kitab Tafsir Jalalain. Bi annahu ya'ti bil hisbi. Malaikat Mikail niku tekone ning alam donya niku nggawa jembare pawetone bumi sing ngatur kesuburan alam donya niku. Niku malaikat Mikail. Kan jope dhewe lho. Sing jaga neraka malaikat baik, sing jaga surga malaikat ridwan, sing ngatur rezeki malaikat tidak. Lo tak terangnya lali saya, asal malaikat. Sing jaga daratan sinten niku? Nabi sinten? Sing banyu sinten? Nabi sinten? Mulane wong tiyang niku kadang-kadang lek diliputi rasa ajrih teng mana iku ajenge ngambah alas, ngambah daerah sing mungkin sepingin utawa terkenal angker, terkenal bahaya ngoten niku enten sing dawuh ken tawasul ken hadiah Fatihah dumateng Nabi Ilyas. Dijogo nek ning Pak Prahu aja jembure wedi, ning banyu-banyu wedi, ngoten niku tawasul hadiah Fatihah dumateng Nabi. Dan misalnya ke iwak pas wedi ngoten niku mancing wedi hadiah Fatihah Nabi iki. Nah, niku malaikat Mikail niku teka niku bihisbi nglawan nggawa jembare pawetone bumi wasil milan keselamatan utawa perdamaian. Aku demen karo malaikat Mikail. Nomor sing gawa wahyune Gusti Allah iki malaikat Mikail, aku iman. Lah amanah aku iman. Tapi krana sing gawa iku Jibril, ke Jibril huwa aduun Jibril musuhku. Aku ora iman. Iki lho sebabe kaya ngenten iki. Akhire Gusti Allah murka dawuh ngenten. Kul ucap sira Muhammad lahum maring Yahudi.
Padahal sing jane sing polah iki mek wong iki beberapa gede di antaranya Ibnu Surya. Tapi sing dikitopi Gusti Allah, sing didhawuhi sing Kanjeng Nabi diutus oleh Allah kon ngomong iki malah niku wong Yahudi kabeh. Mergo ya niku rata-rata wong Yahudi ngoten niku. Didhawuhi ngeten, man utawi sapane wong iku kana ana sapa man. Iku aduan dadi sesuatu to musuh di Jibril keduwene malaikat Jibril. Muhammad kandhanono wong Yahudi. Wong sing kementes-mentes lho kandhanono. Wong sing melelet-melelet jenenge kok kuning ini. Mangkana aduan li Jibril. Sopo wonge kok ngaku dadi musuhe malaikat Jibril? Kandhanono sing ngaku-ngaku dadi musuhe malaikat Jibril. Terus niki karo Syekh Jalaluddin mentafsir dijelaskan ngeten. Saking gregeten Syekh Jalaluddin ngrasane wong Yahudi gregeten. Fayamu moko becik mati ya sapa wong niku wae. Waidon krana kesereng utawa krana mangkel sampean. Wis lek melintir nantang malaikat Jibril dadi musuh wis becik mati ya tinimbang bakal nampa siksane pengen. Terus Gusti Allah dhewe ngeten terusane fa innahu mongko sak temene malaikat Jibril iku nazalahu nurunaken sapa malaikat Jibril Al-Qur'an Al-Qur'an tegese Al-Qur'an. Alaqal bika ing ngatasi ati sira Muhammad. Biidnillahi kelawan perintah Gusti Allah. Usop dikon halikan beneraken lima mari kitab baina yadahi kang tetep ing dalem sadurunge Al-Qur'an. Qablahu binal kutub. Wahudan lan nuduhaken minad dolarati sasing kesasar. Wa busrolan bebunga bijanati kelam swarga lil mukminin namaring pira-pira wong mukmin. Harus bisa didhawuhi niku. Lek enek wong ngaku-ngaku dadi musuhi malaikat Jibril kandhanono. Malaikat Jibril nazalahu ala qalbika. Malaikat Jibril iki sing ngedukne wahyu to Al-Qur'an saking Gusti Allah dumateng atine sira Muhammad lawan idine Gusti Allah. Apa ngono? Jibril itu tugasnya mulya ngono kuwi. Ya padahal nek malaikat Jibril kan beliau niku gawa adab ning bumi niki kan ora krana karepe dhewe kan boten. Malaikat Jibril itu krana sabda pandhita ratu apa sing dititahake ndek tandani. Bukan keinginannya dhewe malaikat Jibril gawa kilat, gawa petir, gawa adab ning alam donya dikai ponco ya ning alam donya niki malaikat Jibril niku mboten krana semina-mina malaikat Jibril mboten krana niki ada tugas dari Allah Ta'ala. Mestine wengi yen wangi to mriku. Dhewe ojo nek kan meneh tedhawuh ngene to. Undur makola wala tandur makola. Sawangen apa sing diomongne aja nyawang sing ngomong. Di dalil ini sering tinggi, tapi kadang-kadang sing ngomong nih kleru. Undur mangkola wala tangdur mangkola kabeh man kabeh. Undur man ojo. Undur mangkola wala tangdur mangkola. Sawangen sing ngomong aja wong sawang sing ngomong. Dia mau ulet kaya to tenan ya. Sing kudu teliti tenan. Kula sumere kok dalil niku ditoke tapi kleru. Sing bener undur makola wala tangdur mangkola. Sing ngarep ma sing duwe mang iki bener. Nek kabeh mang ritono sawangen sing ngomong aja disawang sing ngomong. Lha iki terus sing anu apa niki sing dirungokne harus sing salah. Sing bener iki sing pertama mang sawangan apa sing diomongne aja nyawang sapa sing. Padha ibarate niku wae malaikat Jibril niki ya makhluke Gusti Allah tapi aja salah malaikat Jibril tapi sawangan sing perintah malaikat Jibril niku sapa iku Gusti Allah. Lek temu-temu niku wong niku mboten bakal remene apa sing dititahne Gusti Allah dumateng maksudnya dalam rangka mengemban misi dari Allah Ta'ala. Nah, Al-Qur'an sing didukne malaikat Jibril dhateng Kanjeng Nabi niku lara temen iki dawuhe teng fiqal bidar. Tapi jangan cermati. Mana belajar Al-Qur'an iki mboten kene mek ngandale terjemah tok tanpa ditafsiri baju.
Bodak sambung. Apa karepe Al-Qur'an mboten paham. Ya to mriki fa innahu nazzalahu ala qalbika. Nah, sinten niku malaikat Jibril niku diutus oleh Allah ngedhone Al-Qur'an ing dalem ing atase atine Sira Muhammad. Al-Qur'an iki dijone malaikat Jibril teng atine Kanjeng Nabi. Manggone ning ati. Niku ora bentuk tulisan sak piturute wonten mboten. Itu langsung malaikat Jibril menurunkan Al-Qur'an teng Kanjeng Nabi mireng terus masuk teng manahe Kanjeng Nabi teng atine Kanjeng Nabi. Mula terus akhirnya Kanjeng Nabi terus mungkin ngedukne Al-Qur'an sing wis didukne malaikat Jibril teng para sahabat melalui telingane sahabat terus masuk teng ati. Boten ditulis boten Al-Qur'an iki. Lha kata dawuhe redaksi Al-Qur'an ala qalbika ing atase ati bodho mlebune. Maka ilmu agama barang wonten iku mlebune ning dada mboten padha karo liyane. Terus akhirnya teng dada wis mancep teng dada teng ati niki akhirnya merembes ning organ jaba malih. Akhirnya dadi akhlak Al-Qur'an. Lan iki mriki diaturaken ngoten niku. Jadi prosesnya Kanjeng Nabi mentransfer Al-Qur'an kepada sahabat itu melalui telingane sahabat masuk ke ati. Mboten nulis, Pak. Mergo Al-Qur'an dereng kebukukan. Zaman sampun ngoten iki mboten enten tulisan Al-Qur'an mboten enten blas. Lho tulisan niku dibukukan ditulis niku mulai erane zamane sahabat Utsman bin Affan. Sahabat Utsman bin Affan duwe asisten sing hebat sing terkenal kanthi sebutan sahabat Zaid bin Sabit sing tulis Al-Qur'an. Mergo apa? Sahabat Utsman bisa memprediksi zaman suwi boten niku kurun era niku boten nyelot apik tapi nyelot ada penurunan era kebagusane zaman itu ada penurunan. Lalu zaman sahabat niku zaman mulya, zaman sing hebat. Terus niku sakwise sahabat ada golongan, ada era yang namanya tabiin. Nek sahabat iki wong sing iman, agamane Islam, iman karo Kanjeng Nabi, nate ketemu karo Kanjeng Nabi niku jenenge sahabat. Senajan cepuke nek dulu niku sahabat. Bar erane sahabat yaiku erane jenenge tabiin. Tabiin niku wong sing hidupe niku menetapi Islam, iman karo Kanjeng Nabi, tapi dereng nate panggih Kanjeng Nabi, mergo Kanjeng Nabi pun sedo, tapi nate panggih karo sahabat. Iki jenenge tabiin. Tabiin. Mana ada Fatihah kan biasanya imam-imam tabi'in kan mesti sahabati Rasulullah, tabiin. Lah tadi kalau iki kudu paham iki. Tabiin sing pertama niku sing nemoni sahabat tapi mboten nate panggih karo Kanjeng Nabi, mergo Kanjeng Nabi sampun. Nah, niku sakhire napa? Sahabat Utsman niku lek sistem pentransferan Al-Qur'an niku cuma lewat telinga terus ben mlebune dodo. Lah engko kira-kira tangga digawe ngono wong dodo mampu ora nyandak ora digawe ngono ya. Wong dodo ngandhe digawe ngono nyandak nang mboten. Apa kabeh iso mampu dadi hafidzatul Qur'an apa mampu? Kan dereng mesti mampu. Akhirnya apa? Sahabat Utsman bin Affan membuat tim di antara Zaid bin Sabit niku akhirnya Quran itu ditulis dibukukan. Nah, akhirnya malah terbentuklah Al-Qur'an 30 juz sampai saiki ada iso maca alhamdulillah niku jasane sahabat Utsman bin Affan kalian sahabat Zaid bin Sabit. Betul niku. Wong sering mantune wong bakal sedo, bakal disedani karo Gusti Allah sesuai dengan kebiasaane. Nah, Sayyidina Utsman itu kan remenane poso karo maca Al-Qur'an, ya hafal Qur'an, hafidzatul Qur'an. Wis sing dikit iki ngapali Qur'an. Kalau niku sedane ya pas maos Al-Qur'an pas poso, maos Al-Qur'an sedo. Ditusuk oleh para pemberontak. Mati ini sedane sahabat-sahabat ini syuhada. Sedane niku dibunuh karo wong sing musuhi beliau. Sedane dalam keadaan maos Quran, pas poso bisa. Diimpeni, dicepeki Kanjeng Nabi sak derenge sedo.
ditawari sahabat Usman, sampeyan kok sire buka karo aku apa buka ning dunya. Sauri maghrib ditekani di perahu Kanjeng Nabi sahabat Usman iki kepung kali para wong kafir alun napa nek pemberontak wis kepung. Wis arep dibunuh. Mboten niku di ya napa di alam lah, mboten di alam sadar napa di alam tidur wallah alam. Mboten sing paham. Yang jelas posisi beliau pas poso, pas pinara kalih maos Al-Qur'an secara penghafalan beliau. Niku terus dirawi Kanjeng Nabi sak bengi situ. Sampeyan pengen buka ning dunya, apa pengen buka kalih awakku. Dawuhe sahabat Utsman, ya langsung lho mesti dawuhe, kula kepengin buka kalih panjenengan Rasulullah. Gambut langsung dibunuh oleh para pemberontak, beliau sedo dalam keadaan maos Al-Qur'an dalam keadaan poso. Beliau saestu malih buka ning kalih Kanjeng Nabi, bertemu kalih Kanjeng. Alright. Sedane sesuai karo kebiasaan. Nah, niku Masya Allah. Al-Qur'an niku yo tadi. Kehebatan. Nah. Terus Al-Qur'an niku wae usut dikon lima baina yadaihi sebagai pembenar dari kitab-kitab yang terdahulu. Jadi kitab-kitab Gusti Allah as-samawi, kitab bangsa langit. Kitab bangsa langit. Apa yang istilah saya kan ngamal bangsa langit. Dan istilah ngaji bangsa langit. Bangsa langit itu maksudnya hubungan sing akhirat ngoten lho. Cara dhewe iki membunuh cara nek menungso zikir utawa ngaji, atine sambung kali pangeran asih sambung kali babagan urusan akhirat. Dia lepas kendali lek niku lingguh ning dhuwure bumi niku dhek kaya ndak krasa. Karena saking asik masuk ke wilayah ilmu samawi masuk ke wilayah ilmu kang bangsa langit tegese nalika bahas pangeran wonten niku dhek niku lepas kendali tegese wis tak rumangsa dhek kaya ning dhuwur. Asik bermunajat kali Gusti Allah. Asik sejuk romantis kali Gusti Allah. Nanti mulane para sahabat, para waliullah mboten lek kadung ibadah wis mboten niku mergo kok ibadah bangsa langit tegese wis lepas kontrol beliau ini sakjane sing ning dhuwure bumi. Lah wis sumangsa wis maklak ning langit tegese wis sambung kalih pangeran. Ya dhewe tahu urung nggih. Maklak mboten niku turu. Masyaallah. Dalam Quran itu penyempurna sak durunge, Pak. Jenengan nek mirsani kan enten dawuh niku, masyaallah. Di era Nabi Musa. Nabi Musa kan kitab-kitab Taurat, kitab Gusti Allah. Dawuh niku nggih perintah Gusti Allah. Syariat Nabi Musa, syariat Kanjeng Nabi Muhammad itu mboten sami. Nek masalah ketuhanan sama. Masalah menyuciaken pangeran, memahatunggalkan Allah niku padha. Cuma syariat nomor ibadah sing dilakoni mboten padha. Zamane Nabi Musa ngoten zaman biyen ngoten niku cara klambi kena najis. Mboten cukup kados sakniki disucikan mboten kene, ketok, gunting. Cara klambi nek telek iki gunting saya niku. Sing nek telek tok dadi zaman biyen zamane Nabi Musa oke wong klambi bolong-bolong yo oke. Tapi ora dirani gendeng yo ora, mergo wis kadung kulinane ngoten lho. Jadi nek ngomong nek telek ora ngono iki penting streng ngono iki balik bolong. Nek teh ngoten niku blek teh kontrak teh ngoten niku wis teh ngoten niku. Mergo najis. Syariat gak padha karo syariat Kanjeng Nabi Muhammad. Biar nek najis kudu digunting dibuang. Tapi syariat Kanjeng Nabi syariat sing adewe pelung ngeten iki niku sekeco nek najis omah, ucap terus digucuk ya banyu suci. Lek ra iso ra ilang wis digucuk tapi panggah. Misal kena getih, panggah abang tapi wis digucuk wis dianu panggah abang niku. Yuk fa'an bu. Disepuh kok mboten najis. Mboten najis. Nah letong kadang
wis kelep angel lirane ngoten niku wis penting wis disuceni diucap nggih sabun digrujuk ing banyu suci kok gak ilang itu sepuro misalnya kan betul padha syariate penake zamane Kanjeng Nabi mergo Kanjeng Nabi niku penyempurna nabi-nabi sebelumnya zamane Kanjeng Nabi Musa wong tobat iki saka mateni awake dhewe Pak lho iki juga ora pembunuh bunuh diri lho zaman biyen kan memang pertobatannya kudu ngono sisteme ngono ya dhek yo iso mlebu surga karena memang syarat itu tobat mateni awake dhewe kok syariate gak padha lek zamane Kanjeng Nabi Muhammad wong tobat kan ora oleh mateni dhewe penting Al-Qur'an enten dawuh wala tulqu bi aidikum ila tahduka dalil bunuh diri haram itu kan mriku ojo menjerumuskan dirimu dalam kerusakan. Betul bareng dosa tumpuk undung sundul langit kasabatil bahri kaya dene untuke segala saking akeh dosa kok bunuh diri dalam rangka pertobatan iki malah dosane malah berlipat-lipat. Nek pengen nebus dosa yo ngene iki ya dhewe ngeten iki nebus dosa ngeten iki. Dawuh Kanjeng Nabi ittaqillah haitsuma kunta ajriya awakmu kalih pangeran ning dia awakmu manggon. Terus saat bisa atal hasanata tambuha nek tas lakoni elek dan ceket-ceket lakonan apik mergo apik sing tak dilakoni niku saged mendelet saged busek elek sing sampun terlampaui. Nah, jadi tobaté adile kan tas lakoni dosa tobaté yo lakoni apik. Iki jeneng ngeten iki malam sosok derek ngeten iki usah terus ngaji ngeten iki otomatis busuk dosane panjenengan Pak. Tapi syaratnya siji dilahi nah jadi bidat dan beliau dicoba montrone sering dirapal dicakne diunenge coba montrone bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billah ya Allah yang ingsun ngaji patos itu panjenengan dal ngaji wis iki jenenge pas ana Gusti tapi ya, wah bukan. Al-Quran ini sebagai petunjuk wong ben aja tersesat. Kayak pakem saestu sing mending sing iso nuntun dumateng menungso dhateng pengirane. Tapi wong niku lek mboten dibekali karo tafsir niku mboten saged. Jajal wong apa saged saiki nyuwun sewu. Boleh kandhane Al-Qur'an nyel tanpa tafsir, tanpa fikih, tanpa usul fikih, tanpa tafsir kandhane Al-Qur'an tok. Nggih. Lha saged kudu. Saged salat. Ya bener saged. Ning Al-Qur'an napa enten keterangan otak blotul kok kudu ngene. Terus niate bareng karo takbir Allah, niati sholih fardhu saja. Mboten disebut. Mulane enten jenenge tafsir mufasir penjelas dari Al-Qur'an. Mulane nek ade iso ibadah niku pedomane kabeh panggal Al-Qur'an cuman karena dhewe iki gak mampu napa niku mengkonsumsi Al-Qur'an secara langsung mboten mampu, butuh tafsir, butuh alat pendukung fikih sampai turute. Ade kudu panggal butuh ngoten niku. Padha karo kitab-kitab sing teng dunia enten iki sing teng pondok pun biasanya sing dadi standar daripada fikih niku kan kitab Fathul Qorib. Kitab Fathul Qorib niku prodake napa niku? Takrib niku prodake Imam Abu Suja niku. Niku nyel ya dawuh beliau tok. Dari Al-Qur'an sak itu tapi kan beliau niku pedoman ya Quran atau hadis, walaupun tidak dicantum di Al-Quran ini, tapi sudah maklum lek wong madhabi Syafi'iyah Abu Suja niku ulama hebat paling insyaallah penganut madhab Syafi'i. Dadi surat senajan ora ana Al-Quran atau hadis jelas kuwi sumbere Al-Quran atau hadis. Akhirnya iso wudu tenanan, iso salat sing bener. Ya, gawe saya aku penuh, saya Abu Suja sing isone 100 tahun ditangkati set jenengan iki 100 tahun usah isane kok organ tubuh jenengan mboten ana sulaya, mboten budhek, mboten sak piturute, mboten pikun resepé napa dawuh beliau simpel praktis.
kat cilik kabeh organku tak diibadah karo Gusti Allah. Tuwekku karo Gusti Allah diwales kabeh organku dipercaya Gusti Allah. Amun nyuwun para kiai-kiai sing remen ngaos sak piturute iki alhamdulillah Gusti Allah basang kuwi lek rata-rata dicoba Gusti Allah. Boten enten ceritane pripun ngoten enten. Mergo bisa dicoba. Ada di betul-betul lah Pak, petang lu kunjung amen lali, pas madang boleh Mas, ya pas madang borong ya. Musim diding, musim rapi-rapi gampang lali, subuh cak subuhan ibu, kalau lali, bengi wes nongi esok ngatakan jalan-jalan ibu, ini cantik pun, biar, masya Allah tadi itu ternyata. Jadi mana Islam rahmatan lil alamin agama sing sejuk ngeten iki. Nggih, sejuk banget. Gua akhirnya saged ketemu. Piye ngabekti ning dhateng Gusti Allah ngoten niku piye carane niku saged ketemu. Saged ditapiye. Jadi alhamdulillah kula panjenengan paringi iman, paringi sempat kober ngaji tafsir Al-Qur'an ngeten iki. Iki sepanggat. Adik itu optimis Pak, innallaha la yudhi'u ajral muhsinin. Gusti Allah niku mboten bakal nyak-nyakne kaapiane wong sing lakoni apik. Iki sing perlu dicekelake. Jadi jenengan ngaji, jenengan dari istighosah, ora lek arep bisa sia-siaan. Pokoke jenengan niate apik lan bisa mesti bakal dikanca. Mesti. Jadi kudu optimis. Optimis. Sopikan lima penayatihi, wahuda wa busra lil mu'minin. Terus Al-Quran itu paling berguna kan di swarga kagem wong mukmin. Jadi Al-Quran itu berita dari Al-Quran banyak sekali yang menerangkan tentang wong mukmin itu bakal dikei karo Gusti Allah sing jenenge swarga. Panggonan nikmat, panggonan penak sing boten enten tandingane ning alam dunya. Jadi tamsil-tamsil cerita-cerita ning dunya tentang masalah swarga niku sakjane mek niku ora ngono kuwi. Luwih kok kuwi ngoten. Luwih kok kuwi. Mergo barang surga yo ora enek ning donya iki. Pertamanane surga enek sing ning donya yaiku bulak. Bulak. Iku sing enek pertamanane surga. Barang sing asline surga iki mboten enten tan napa niku pepadane ning alam donya. Mergo niku damel pialane wong sing taat karo Gusti Allah dadi hadiah sing boten enten tandingane kanggene kaulane Gusti Allah sing taat karo Gusti Allah. Jadi surga niku wis masyaallah. Wis dikapi-kapi pokoke. Sembarang kalirane. Barang kalirane. Barang kalirane. Oh, poe. Nggih, panggenan selawase. Dan itu didhawuhaken dengan Al-Qur'an kata. Karena Al-Qur'an itu musaddiqan lima baina yadayhi wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Itu Al-Qur'an. Man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa jibrilah wa mikala fa innallaha aduwwul lil kafirin. Sapa wonge musuhi Gusti Allah, malaikat-malaikate Gusti Allah, para rasul Gusti Allah, malaikat Jibril lan malaikat Mikail. Lek dhewe niku ngaku dadi musuh Gusti Allah lan sak itu lan para malaikat lan sak piturute niku gawe Gusti Allah fa innallaha aduwwul kafirin. Gusti Allah niku dadi zat sing dadi musuh wong kafir.
Saat ini lek kabeh apa panggonan kenikmatan boleh kabeh sing enek ning alam dunya kaliyan sing ning akhirat iki duweane Gusti Allah kabeh. Kayak Gusti Allah terus lek Gusti Allah pegel. Terus Gusti Allah musuhi. Apa ya bakal dikeki sing dimusuhi itu. Kan kedene ini. Mulane kadewe iki pakar kudu gawe senenge Gusti Allah niku kudu target uripe kula lan panjenengan seneng Gusti Allah. Dan jenenge Gusti Allah adewe nak ngaji mboten saged. Mergo kowe sing nyenenge Gusti Allah ki opo wae adewe mboten bakal ngerti lek mboten diilmu. Lalu adewe iki sering didakwaken para ulama-ulama ngoten niku kan saben dina kan kon istifadah amprih golek faedah. Carane piye kon sinau urip? Jadi kehidupan ning alam dunya niku adewe kon nyinaoni. Mulane nyuwun sewu atus cerita. Wong apa niku adate wong nabiyin ngoten niku kan sering istilah ziarah kubur. Ziarah kubur. Niku tujuane niku kan memang biyen niku ziarah kubur kalau Kanjeng Nabi kan dilarang. Kuntu nahitukum an ziyaratil kubur. Aku nglarang awak kabeh ziarah kubur. Mergo apa jamane Kanjeng Nabi waktu nglarang niku wong masyarakate Kanjeng Nabi niku lek ziarah kubur niku ora ndongake sing ning jero kuburan tapi malah ngrepoti sing ning jero kuburan. Direpoti apa maksudnya direpoti dijaluki lho dhewe mikir dhewe wis sak penggawean malah dijaluki. Terus akhirnya ketika imane tumbuh karo Kanjeng Nabi malah diperintah farzuruha saiki ziarah kabeh. Mergo apa fa innaha tudzakirul akhirat. Karena wong ziarah kubur iso eling akhirat. Dadi wong ziarah kubur ziarah kan sing berkunjung. Indah jenengan enek kuburan jenengan mandeg terus nyawang kuburan iki jenenge ziarah wis. Wis ganjaran ngoten niku. Jenis ziarah iki berkunjung, ziarah artine ziarah berkunjung kan. Lek takziah niku jenenge ngaring-ngaring menghibur, lek jenenge ziarah niku nyambangi, ngendangi. Di ziarah niku kuwi artine. Cuman ketika ziarah dianjurne kon donga, kon sakit itu. Mergo apa niku lho Pak. Kok diperintah Kanjeng Nabi wong ziarah nyapa? Wong ziarah niku iso ngelingi akhirat. Wong iki kabeh sok bakale ngono kuwi. Sok bakale ngono kuwi. Saure ngono kuwi kon golek sangune, sok lek wis ngono kuwi dhek ora kecewe, ora ketu. Sakre kon itibah. Lan kon ziarah para makome para wali. Nah, wali niku makhluke Gusti Allah. Nah, tapi karena beliau niku duwe ilmu tenan kok saestu dawuh Al-Qur'an. Nah, Qur'an iki cecek welo-welo banget. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat. Enek dua tipe menungso niku sing bakal Gusti Allah diangkat derajate. Pertama, alladzina amanu wong duwe iman. Al-Qur'an bakal diangkat derajate ning dunya akhirat. Nomor loro, walladzina utul ilma wong sing dikai ilmu Gusti Allah. Wong ning alam dunya kok duwe ilmu agama, bakal diangkat derajate Gusti Allah. Ning dunya ning akhirat diangkat derajate. Utul ilma, dawuh iki lho Gusti Allah utul ilma, berarti wong sing dikai ilmu Gusti Allah bakal diangkat derajate. Berarti utul ilma dikai ilmu karo Gusti Allah berarti ya memang takdirnya dia itu harus bisa dikai ilmu. Mulane ketika dhewe iki kalau bisa iso ngaji, digawe karo bisa digawe iso ngaji ngene iki, ade kudu bersyukur mergo apa? Ade ditakdirne oleh ilmu. Saestu Pak. Ade kudu berpikir realistis juga, berpikir lebih jauh. Ternyata dhewe iki golek ilmu ngene iki wis dijatah karo pangeran. Dikai memang dijatah. Tapi wis dikai jatah ilmu, duwe ilmu, karo Gusti Allah derajate bakal dimulyakne dunya akhirat. Jajan para wali bae-bae iki kok jenengan derek ziarah ngono. Sing ziarah wong sakmono wong. Ki beliau wis sedo barokah wong urip. Barokah wong sak Indonesia. Elok payu,
bis malah mayu mergo dhisik wong sih ya no. Ya padahal sing dijare kudu dua semisal. Sing di bis kok kademangan. Padahal kademangan yo ora kenal Mbah Ekone, yo ora tau cethuk. Malah kadang sing di bis urung mesti urung mesti tau neng. Saya boleh Bangkalan. Tapi bisa loh oleh barokah beliau, bisa iso oleh duit. Terus disewa wong. Ya. Kaya ngono lho. Wong sedo mawon iso barokah wong urip. Aja dinane ziarah teng Gus Dur ngoten niku. Gus Dur sedo mawon ziarah wong sak Jombang ngono ta. Ziarah barokah wong bis wong sak Jombang oleh barokah Gus Dur. Bakul sing lapak-lapak ya lho. Koyone sedina pira. Iki barokah Gus. Krana duwe ilmu. Tenan to nggih. Wong duwe ilmu kan bisa diangkat derajat. Lah dia kudu berpikir yang mana masyaallah. Wong pengen oleh barokah wani kelangan duwe, kelangan tenaga, kesel lokro, ndak pandang dulu. Nama cinta itu buta memang benar. Jadi kadang cinta ulama senajan kelangan duit, senajan awak lokro kesel, nggak peduli. Mergo apa? Pengen oleh barokah sing dicinta. Betul lho. Ya lho. Wong nek ziarah iki ya ora mek entek ora gratis 100 mboten lho disetoke karo 100 ngurung soreane. Urung nek luwe iki model ngono iki disengkreni karo bakul-bakul. Ora kabeh dari sebagainya. Masyaallah ngoten iki. Terus berpikir sing niku lho masyaallah. Ya iki. Ngono nek dhewe nek sadhe makome wali kan ana istilah bahasa ada kata-kata ngeten lho. Inna natawassalu bika ila rabbika bi qadri hajatina hati. Kan inna natawassalu bika ya Syaikho Tabis, ya Mbah Sunan Ampel. Inna natawassalu bika ila rabbika fi qadri hajatina. Mbah Sunan Ampel. Kula damel lantaran panjenengan nuwun dumateng Gusti Allah. Muga-muga hajat kula kalih Gusti Allah dipenuhi. Betul. Saking ampuhe kekasih Gusti Allah sing diparingi ya. Iso dadi antene wong liya, Pak. Adewe ora mesti kene iso diantene wong ngoten. Bener. Iki krono ilmu ngoten iki. Lagi itu mulai pakane Gusti Allah lho. Jadi yang kan pas dari ziarah mesti latune dhisik ya. Dan nuwun pakane Gusti Allah. Jadi barang amalan maksudnya kan enten khususan untuk apa ya bar ngoten niku. Ya Sunan Ampel, inna natawassalu bika ila rabbika fi qadri hajatina hadihi. Monggo sedanten donga sesuai hajat masing-masing. Tapi dimane jenenge pakane Gusti, insyaallah setelah kan donga apa sing rek donga. Pokoke menurut pakane Gusti, insyaallah. Niku lho bukti lek wong ilmu agama iki derajate diangkat ing dunya. Wong nek duwe kira. Kula kadang ya bersyukur alhamdulillah banget. Karena kalau bisa diparingi ilmu, pakai tangketi gede alhamdulillah bisa diparingi ilmu. Akhirnya kula ngraosaken ya fa'ul ladina amanu minkum waladina utul iman darajat. Al-Qur'an memang jejan cetok melo-melo jelas banget. Bukti Al-Qur'an itu nyoto akhirat. Wong nek karo bisa dikei ilmu derajate ning dunya biasa diangkat karo bisa derajate. Kula rasakan piyambak. Alhamdulillah Gusti Allah kula diparingi ilmu. Akhirnya dengan ilmu derajat kula ning dunya diangkat karo Gusti Allah. Bisa rabi pintu, rawan kabeh ya. Lha iki kan ya barokah ilmu. Lah ngoten niku. Lha niku kudu berpikir alhamdulillah. Kula nek kula karo Gusti Allah mboten diparingi ilmu urung mesti kula iso rabi pintu ngoten. Lalu kalau alhamdulillah bisa diparingi ilmu akhirnya yang dunia kalau bisa diangkat derajat dulu iso rapi dulu belum coba kok Pak coba minta pelan urun ini wah ambilmu batin kata masya Allah ini kita perlu syukur jadi
Dengan ilmu kita, ya Allah, dijanjikan akan diangkat derajat kita di dunia dan akhirat. Gusti Allah nih, sehingga untuk ini sampun jelas. Ya muga-muga dengan poin dari ngaji yang tadi pun pesimis lah. Wis kok yakin harus bisa dengan bakal diangkat derajatnya. Sing dereng ada judul wis to, gua kapan waktune dengan Pak Karo bakal diparingi jo. Amin. Itu kok judulnya gitu ya apa ning akhirat. Ya akhirat berarti kita dari wae. Ayo muga ning dunia diparingi jo. Judul iku tekone kapan. Tenang mawon wis tenang. Rasa berkecil hati. Kagungan omongan gitu kan muga barokah diparingi ilmu derajat jenengan diangkat oleh Allah tentunya diparingi omongan sing saleh-saleh tapi mungkin kapan itu alam Nabi Ibrahim niku lho Ibrahim niku rabi napa ning garwa Siti Sarah niku kan ya mboten langsung gadah putra sampai 10 tahun punjul nih baru ada putra. Dia malah terus sampai pirang malah tidak 15 tahun punjul, 20 tahun punjul baru ada putra. Ganteng lanang Nabi Ismail. Terus ngarep oleh putra lah kok duit putra lah kok perintah pembelih putrane iki lho. Sinten dak galau nih. Nabi Ibrahim galau tenan Pak. Lho dereng suwi dereng kagungan momongan anggenipun bangun Bali Wisma dereng kagungan momongan ha kok bahasan kagungan momongan nek perintah pembelih putrane. Lah krana putrane putra sing dadi putra sing saleh banget. Malah sing ngandani romone ngandani abahe to pun Mbah niku perintah Gusti kula ikhlas wis to jenengan titahaken perintah Gusti Allah jenengan sembelih kula. Masih ngengkel malah putrane ape tenan. Wis manut perintah Gusti Allah, Nabi Ismail ape dibeleh karo Nabi Ibrahim. Mergo perintah Gusti Allah. Tapi sing jelas Gusti Allah iku innallaha la yudlimu al-ibad. Gusti Allah niku ora bakal dolen karo kawulane. Menajan perintah kon beleh putrane, lah sanarep dibeleh ya Nabi Ismail diganteni karo tubuh. Karo wedhus ibas. Tapi Ismail yo mboten tak dibeleh sing dibeleh yo wedhus malah nek sare akur ban iku kuwi wae. Ada korban yo muncule karo niku. Ya iki kan yo adek kudu berpikir Masya Allah kayak begitu. Dhewe anak-anak saleh iki kan selalu mensupport wong-wonge ben iso ibadah ning Gusti. Orang mandiri peti wong ngene ibadah ning Gusti Allah. Iki sing perlu ngati. Wis mugi-mugi enten manfaat barokah minangka amin. Allahumma sholli ala Fatihah. Iki ngapunten sadherenge kita tutup kalimat sakalian salam. Jadi musyawarah kali panjenengan tegap nggih Pak. Katen